Murid tanpa identiti. Panglimbang 5 menit dina Ngatlegi tanggal 4 Mei taun 2020. Kapethik saka Injil Yohanes bab 21 ayat 1 tekan ayat 19. Salah siji kekasan Injil Yohanes yaiku ngemot paraga kang tanpa katuduhake identitasi. Tanpa identitas ngemu maneka teges. Sepisan marga paraga mau ora kaanggep alias ora penting. Kapindho marga andhap asore si paraga saengga ora rumangsa perlu nuduhake identitasi. Katelu, marga si pangripta Injil mbuka kalodhangan marang para pamaos ing wektu-wektu sabanjure supaya mapakake diri ana paraga tanpa identiti mau saengga luwih bisa ambyur ing prastawa lan melu ngrasakake apa kang dumadi. Dadi pangripta Injil sengaja ngemot paraga tanpa kawenehi identiti. Waosan dina iki uga ngemu kekasan mau. Ing waosan kejaba nyebut kanthi cetha jeneng-jeneng para murid, malah kepara isih ditambahi embel-embel asal uga parabani. Santo Yohanes pangripta Injil uga nyebut paraga tanpa identiti loro cacahe. Mengkene pratelane. Ing gisik telaga Tiberias kono ngumpul Simon Petrus, Thomas kang sinebut Didimus, Natanael saka Kana kang ana ing Galilea, anak-anake Zebedeus lan murid loro liyane. Murid loro liyane kuwi sapa? Lah ya mbuh. Nanging tembung embuh ora ateges ora mangerti. Nanging mbuka kalodhangan kanggo mangerti luwih cedhak lan luwih jero prastawa kang dumadi wektu iku. Mesthi wae kanthi cara ngrantam panginto-into alias mbayangake. Jroning sawijining refleksi, permenungan utawa panglimbang, paraga tanpa identiti bisa disuli dening kang nganakake refleksi, permenungan utawa panglimbang. Nah, sinambi nglaras PLM, panjenengan pandemen PLM iki bisa mapakake diri ing salah siji paraga tanpa identiti mau. Bareng para murid paraga tanpa identiti melu rekoso reroyongan melah prau menyang papan tlaga kang luwih jero. Melu gelo kuciwa lan ceklek ati marga anggone nggopyak nggapyokake jala sewengi natas ora entuk-entukan. Bareng para murid paraga tanpa identiti melu bungah rikala binuka panyawange saka aloke Santo Yohanes. Kae Gusti marang wong kang alok-alok ing gisik kono takon entuk-entukan iwak. Bareng para murid paraga tanpa identiti banget ing gregut lan bungah nadyan rekoso rikala jala kang kakapyokake ing sisih tengen prau ngrawuk iwak akeh banget. Bareng para murid paraga tanpa identiti bungah lega lan mongkok bisa lungguh ing sacedhak dalem Gusti Yesus meneh luwih-luwih ngrasakake kembul bojana bareng panjenengane. Kapitayane bali ngrembaka, semangate bali urip, kekarepane bali mbulat-mbulat. Gusti pranyata pancen wungu saka sedo. Paraga tanpa identiti wus ngalami dhewe. Ati kang nate rangu-rangu bali kateguhake lan kakuatake. Para tresna PLM kinasih, piye panjenengan antuk pengalaman apa jroning andon laku golek iwak ing segara Tiberias nganti kembul bojana bareng Gusti? Apa uga antuk semangat lan kekuatan? Muga ora muspra mapakake diri minangka paraga tanpa identiti. Suwawi sambil munjuk kunjung asma dalam yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Siji. Amin.
Gusti Yesus sang sumber gesang, kawula munjuk sembah nuwun awit kepareng manunggil nyawiji sareng para murid dalem enggo ngraosaken kembul bujana sareng paduka ing salebeting paraga tanpa identiti. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.